Panjaitan Puspitorum Kasliring Samiron Ombre sisip ingkang dados panyawang kula menika Gusti kula Harya Seta putra sinuwun Prabu Matsapati ingkang rawuh wonten ing dusun kula Pajagalan mriki. Nuwun sewu Gusti, sarawuh paduka kula pun walakas ngaturaken sembah pangabekti mawan tuwang tuwa kunjuk Gusti Seta.
ya jagat ya dewa ya Bathara Ki Jakawalakas banget panarimaku ora liwat pangestu Kumara Gati Tampanana Ki Jakawalakas kawula ninggih kula tampi tangan kula kalih mugi amimbuhi dumateng kasantosan santosaning lair lan ugi santosaning batin Harya Seta tansah memuji marang ngarsaning Hyang Agung nyuwun marang Sih nugrahaning Bathara muga-muga Ki Jakawalakas nadyan wis mlalu ing yuswa tansah ginanjar seger kewarasan adoh saka suker sakit matur nuwun mugi-mugi pangestu paduka Raden Seta saged anumusi leres ingkang dados dawuh paduka Raden menggaing Jakawalakas gesang wonten ing Ngarcapada menika ingkang baku mboten bab sugih miskin ing bondo donya cendhek dhuwuring derajat pangkat nanging menggaing kula ingkang nami tentrem ingkang nami sugih menika menawi tansah pinaringan sarira yang tansah seger kewarasan tebih saking suker sakit menika kanikmatan wonten ing donya ingkang tanpa wonten timbangipun saniki monggo kula aturi menggalih menapa to pedahipun kasinungan derajat pangkat sing dhuwur bondo donya sawah amba sing jembar ning menawi badanipun tansah katimbrung ing lelara badanipun tansah dipun kroyo kaliyan penyakit banjur besok kapan tiyang kala wau ngrasaken kanikmatan utawi kamulyan dados ukurane Jakawalakas urip teng donya niku lamun to awake tentrem niku paribasan pun munggah swarga tundha sanga ngono yo dijata nggih yen 70 kados mekaten lah malah menika nuwun sewu dados kedawa-dawa atur kula menika bukti tandha katresnanipun Gusti ingkang gelar jagat ingkang panjenenganipun menika pranyata maha welas maha wasih lan boten pilih kasih tegesipun maha adil kabeh ditresnani wiwit saka sing sugih sing miskin sing pangkat sing mlarat kabeh antuk katresnane Gusti waton tiyangipun kala wau pinter anggenipun nyukuri kanikmatane pangeran dados nikmate Gusti niku sami mboten wonten ingkang dipun bedakaken sakniki kanikmatane wong urip niku pamane ukurane wong mangan nuwun makapunten panganan teng mriki menika ingkang paling enak niku sate kambing utawi gule wong sugih pengen mangan sate kambing janjane ya duwe duweke ya kurang ning rawane tuku sebab napa duwe penyakit darah tinggi nadyan to bandane pirang-pirang nyatane ora bisa nikmati wujudipun panganan ingkang eco sami kalian wong miskin kang jan kang ran kang min yunah yujah yuyem nika nadyan to pengen mangan sate kambing janjane ora duwe penyakit apa-apa ning rawane tuku sebab kane dhuwit lho wong kene do ngaku dhewe lho mboten kok perkara ora duwe dhuwit wong niku yen uripe pas-pasan mlebu metune dhuwit niku kudu diitung kanthi jlimet mongko sate niku regane udakara 30 munggahe 40.000 kanggone wong sing uripe pas-pasan tinimbang dhuwit 40 nggih tuku sate mongko mung entuk sepiring luwih becik nggih 6 luwih becik nggih 6 lho ngoten niku wong perhitungan ngono kuwi kon tuku sate ya angel uripe sarwa prasaja mlebu metune dhuwit dipetung nek nuwun sewu anggere nek tontonan apa nek wayangan teng Bersih Desa waton ra enek tarian sregepe le nonton mboten umum niku mangke mungkin ora urunan gratis iya Ki Jakawalakas nggih ngoten niku Raden Seta malah dugi pundi-pundi anggen kula matur
Kula kaget rasing manah kula ngatasipun paduka menika putra Narendra ing Wirata kok keraya-raya rawuh wonten ing pajagalan mriki. Yen pancen kula pun Jagawalakas anggadhahi dosa sarta kalpatan, monggo kula aturi paring pidana. Ewadene menawi wonten bab ingkang badhe kababar bebasan nyidang rujaking Cempaluk cemengklungen daya-daya kepengin mrih jatining gati kula nyuwun dawuh Raden. Palukon lakune nglekas Lukito linoding itu Ripah tilik tata titentrem ing kagelar ana ing desamu kene. Aku percaya ya merga saka pintere Ki Jagawalakas anggene napa marang para kawula satemah anane mung ayem tentrem jenjem permanen. Matur nuwun Raden. Pangka loro Ripalungguhan iki negara Wirata nembe ketaman Gunjang Kancing. Liripun Paman Patih Kincaka lan Paman Patih Rupakinca mutah utawa nyuwun kelawan Rama Dewaji Rama Prabu Mansomati supaya dianakake tontonan ingkang langka. Adu jago ning sing didudu jago bombongan kepara malah jago bombongan sing tegese dudu ayam lumrah nanging adu jago menungso. Ewadene Paman Kincaka lan Rupakinca wis nyawisake senopatine ya sing jenenge Paman Rajamala kinarya jago saka kepatihan Kincapura. Ewadene kasepuhan kraton Wirata durung milih sarta amilah kira-kira sapa ingkang trep minangka dadi jago nandhingi kridane Paman Rajamala. Nah,
manut abdine juru sapon pasar gedhe negara Wirata ya kuwi Sidwija Kangka Ki Jagawalakas kagungan putra ingkang Surasekti Mandraguna santosa dada taune ingkang arane ya kuwi Jaka Bilawa utawa Jaga Bilawa. Bener iki? Nggih, leres. Menika anak kula angkat pun Jaga Bilawa. Nah, ndak kira yen saka petungku ya mung si Jaga Bilawa sing trep sing bobote timbang nandingi kridane Paman Rajamala. Upamane anakmu tak jaluk ndak pundhut mongko dadi jago kraton kira-kira nduk lilani apa ora. Aduh. Nuwun sewu Gusti Raden Seta. Kula menika namung kawula alit dosa menapa ing badhe kula sandang menawi ngantos kula bakal dawuh ning nuwun sewu. Pancen anak kula pun Jagal Bilawa niku larene ageng inggil. Ning boten nate peperangan, boten nate bondo yuda. Rinten dalu namung ndeleng sapi kalian kebo ngeleti daging niku mawon kula boten nate ngerti lare niku peperangan. Lah mangke menawi dipun du kalian Raden Rajamala menapa boten badhe mirang-mirangaken kraton Wirata. Aku wis bisa njajaki. Lan aku wis bisa percaya lawan ature Tandha Dwija Kangka lamun to anakku kuwi duwe kaprawiran. Watone nduk lilani mengko aku sing bakal budidaya supaya putramu Jagal Bilawa duwe kasantosan. Menawi ngaten nggih monggo kemawon kula namung badhe nderek kula namung badhe tumuri. Lah banjur ripalungguhan iki bocah ana ngendi? Nyuwun pangapunten Jagal Bilawa ripalungguhan samangke nembe tilem. Turu nang endi? Tilem wonten ing kandang wingking mriku. Biasane semende wonten ing palang kandang. Nika bocah nika lucu. Melek ya 3 dina 3 bengi, le turu nyaure ya 3 dina 3 bengi. Blas mboten nglilir, mbok dilih nang endi ae tetep ngantuk lare niku. Sing lain lho kajenge. Lah mangke pamane peperangan sampak ngumpul lek ngantuk lek malah nyuci wani to. Gusti Seta ora. Upamane aku njaluk palilah aku terno ana ing kandang aku pengen weruh kaya apa wujude Jagal Bilawa kira-kira nduk lilani apa ora. Ngan menikane reget sanget ora dadi apa. Yen nduk lilani aku tak jangkak mrono. Monggo menawi kados mekaten. Pramana rak manus wong yo ngambreng. Sabdi karunaning kaswa Neng marga memalakum Lang-lang lalu hangulati Surya mangrang sang wayang Kumyus hamorwa ayam
kung kanduan remang lerling notan pokanen yen tantuluso mengkusang yaku tomo mangkono Sri Narendra Mudha wis nyolon anggrapo nah menika lho Raden Seta anak kula pun bilawa nyuwun pangapunten kados mekaten kawontenanipun le tilem kados ngeten niki pirang-pirang dina pokoke anggere enten kayu teng wingking niku dheweke mesti ngelendetan ngoten kayu apa ae ngelendetan jagat ibu batur jagat mangestu para anggih pripun kula malah pekewet mboten sekeca jenengan anak ratu malah turut kandhang kok tletonge pirang-pirang ora dadi apa banjur carane buka anakmu ki piye kula mboten duwe cara wong niki anggere kula gugah malah mboten obah babar pisan kula judheg anggere lari niki pun tilem nggih dinteni sak tanine mongko niki lek kadung turu kon tangi niku angel beda karo bapake ambak kula niki wis tuwek nek yen kon tangine gampang tur cepet kula niki kowe nek canem malah ra iso tangi mare upamane tak gugahe piye ning nyuwun pangapunten tirang tileme mboten duwe tata krama lan mangke nuwun sewu nganti kedupak wis dadi kewajibanku ana apa-apane dadi tanggung jawabe Harya Seta saestu mboten napa-napa ora apa-apa kowe ngali kowe nyingkir coba kaya tak gugahe anakku bakal dilawa atos-atos Raden saestu ngati-ati Kumaluduk guntur kakto Joko Bilowo Jakal Bilowo para kaki kowe tangiyo sing teka nang kene iki putra Narendra aku Arya Seta ana bab wigati sing bakal tak kandhakake marang kowe mula kowe tangiyo Joko Bilowo tangiyo Jakal Bilowo penggede adu-adu saka kraton teko kene kok tinggal turu karepmu piye Joko Bilowo tangiyo yen ra kono tak gugah sarana alus apa ndal tak kasar apa piye kuwi
Seta. Kula sampun matur ing ngajeng biyen lare menika angel gugah-gugahanipun. Kula bingung, kula nyuwun pangaksami Raden Seta. Ora dadi apa. Ya kanthi cara iki aku bisa nodi, bisa ndadar sepira kaprawirane Jaka Bilung. Bocah iki atos dalunge ulek kulite. Sekti mandraguna rosane kliwat ukur sami kalian nom-noman kula riyen. Kula riyen nalika tesen nem ngaten iki ganas sinden nem lontekke dhewe. Saniki nuwun sewu sosis kula sampun layu. Banjur carane iki kepiye? Jane kula gadah cara ning menawi bab wigati mawon kula tindakaken kinarya nggugah dumateng Bilawa. Carane piye? Lare menika menawi dipun bubut ulu puhunipun menika mesti jenggiran. Ulu puhun ki apa? Lha paduka iki wong kraton ulu puhun malah ora prisa niku pripun? Lho kok wayah kurang ngerti. Ulu puhun niku ulu ingkang mapan wonten ing jempol sikil niku jenenge ulu puhun ngoten. Dadi wulu sak randine awak niku enten jenenge dhewe-dhewe. Ning dhuwur mripat niki jenenge alis, ning dhuwur sirah jenenge rambut, teng ngisor irung niki jenenge bringos, ngisor janggut niku jenenge jenggot, nggih dada niku jenenge simbar, lan liya-liyane. Mandak dugi ngisor nggih jempol sikil wulu puhun ngoten. Yen ngono bakal tak bubut ulu puhune ning jenengan kedua ati kedawas padha. Wong yen tangine kaget ngoten niku sok-sok kaya wong setanen. Aku ora peduli. Kowe mikir tak bubute ulu puhune siji loro. Ora perlu kok siksa kaya ngono kuwi. Kowe ngundang aku mangkono satangian. Ora ana mripatmu jerenge goblokmu. Kowe kudu ngerti karo Subasita, aku anak ratu. Ora peduli. Yen anak ratu kudu nuntun sing apik nek yo nek kelakuanmu kaya ngono. Mbah aidek.
Oh. Hey. Kancane Seta jebul bapak. Pak kowe sekarat apa turu, Pak? Aku ra jarak. Aku ra sengaja ngantem karo kowe. Kowe sing ngukir jiwa ragaku sing ngluwentah karo Bilawa aku njaluk ngapura. Aku percaya kowe duwe kaprawiran, kowe duwe kasantosan nadyan kowe sepuh. Mula kang mangkono kowe tangiya, Pak. Bapak kowe tangiya. Bapak walakan. Kowe tangiya aja mati. Wah, sing kenudo kae sapa? Tuwek eklek aturan. Sing banget iki kowe kuwi. Kowe iki ra nyawang karo kahanan wong tuane dhewe jota sak kayange. Aku njaluk ngapura ora sengaja. Sengaja karo rai rasane padha goblok. Iki ora rampungane Seta. Rampungi piye iki penggede anak ratu. Yen pancen penggede, yen pancen pejabat anak ratu kudune kena dicontoh, kena dipatulaken. Mau-maune jakalan kene iki tentrem ora ono beda. Barang ketekan sing jenenge Arya Seta malah geger gender kaya ngene. Ora jang kaya tak percaya sirahe. Lambemu aja muni sing ora-ora. Kaki tujuannya apik sediane iki becik. Rene iki janjanmu nggadar kekuatanmu, mengko kowe bakal dadi jago. Muni sing ora-ora wong kudun lalah. Wong kau ya kowe kuwi. Wani ya wani, kendel ya kendel, ngangge petung, ngangge aturan kok. Ora kaya ngono kuwi. Kowe wani ya kena, ngajar ya kena, ning sing pirang sing isin bapakmu. Sun
mantaka dumateng jengandika Raden Seta. Ki Walakas ora dadi apa, yektine malah marem lan lega rasane ngatiku. Kok ngaten? Mergo ibarate gunung aku wis lakon munggahi, ibarate segara jero aku wis lakon njajaki sepira to kaprawirane anakmu si Jaka Bilawa. Nyata Surasekti Mandraguna tangane abote liwat ukur le peperangan nadyan wong desa ning iso ngrampungi perkara nganti aku tiba kalenggah anakmu ampuh tenan iki. Nggih, kaya nem-neman kula riyen. Nggih ngeten niki kula riyen. Wong mboke niki kalih kula mesti kalah tur melet-melet. Mboke niki lho. Bilawa. Wah. Raden Setopo. Yektine aku mung bakal nyambung dawe wong tuamu ya kuwi iki Jagawalakas. Adoh saka kraton Wirata aku teko kene mung bakal njaluk tulung kelawan jeneng sira. Kowe bakal tak dadekake jago kraton. Upama kowe tak du perang wani apa ora Bilawa? Wani wae pira kancam tak ajari kabeh. Lho, kowe iki dudu musuhku ning dadi jagoku. Jago kraton Wirata. Bakal pertandingan lawan Senopati. Kepatian ya kuwi sing jenenge Raja Mala. Wani. Manut dawuh bapakku iki kanggo srana tata tentrem lan raharjane negara Wirata saka hambet culika. Mula kang mangkono yen aku pancen dipercaya aku saguh. Sak bisa-bisane aku nyaguhi lan budidaya nganti sak puting uripku jiwa ragaku tak udhokake kanggo kamulyane wong Wirata. Nek kaya ngono ucapmu le apik mergo sumpahe Jaka Bilawa. Sing jenenge kawula ki aja pisan-pisan ngarep-arep negara wis mene apa karo aku. Ning kosok baline aku wis nate labuh apa karo negaraku. Tembungmu apik banget Bilawa, sing ngajari kula niku sing ngajari. Wong sing mulange kula, ustate kula lari ngeten iki. Syukur bejo kemayangan kowe iki Walakas duwe putra sing becik lahir batin kaya mangkono. Ayo tak kanthi budal ning alun-alun Wirata Bilawa. Apa? Aku njaluk palilah, aku njaluk pangestu budal dina iki. Ya, duga-duga digawa ati-ati aja nganti keri. Sing percaya wae. Sing bener bakal jejer, sing luput bakal mawut. Sapa bibite oleh kono wahyune bakal sirna. Ya, rujak sentul siji ngalor siji ngidul, sego kupat sego liwet ora liwat andum slamet. ya. Tuku dawet sak cendole katoke ngaprek ketok kon ndalan. Aja dituthuk to disembah anak putu. Angger ngono wae nuthuk bar ngantuk to wis seneng aku ora. Njaluk pamit Ya sing ati-ati mangsa borong Raden Desa anggenipun Purbawasita lari pejagalan Bilawa menika. njaluk pamit Nggih Ndek. Sarta mawono ing terus sing ngarsaning sunten
kula mboten maido kaya apa abote sesanggan ingkang mangsanggan. Biyen sampeyan niku satriya kondang lananging jagat lan curing madya padha. Kabeh para kawula ngajeni lan ngaji-aji dumateng sampeyan ning wolak-walik ing lelakon owah siring lelampahan sampeyan saiki dadi wong sudra abdine ratu wonten ing kraton Wirata mriki Ndara Wrihatmala. Keluhurane negara Wirata nyatane ora nganti sak banyon kowe ngletak tanpa daya gawe sing disorak wong pirang-pirang ora patut babar pisan ora pantes dadi jago kraton Wirata sing ora ngerti aturan ki wong Wirata kok ngono apa kowe ora kelingan aku budal saka pejagalan nganti tekan kene ngalor ngidul mau dijak salaman dijak foto aku ora dingoni ya. Bar magrib teko kene petuk karo lurahe urung adus gawe kaos putih ora soklat ora. Lah sing mangan sate semono mbanimu sapa? Kurang marah. Yen pancen kowe njaluk mangan ngaranono mangan apa? Aku cawisno sego 10 danan. Banjur lawe kebu cacahe 3, wedhuse cacahe 5, pitike 200. Kuwi panganane wong siji apa wong sak kampung? Yen gelem cepakno ora gelem ya wis ya ora terusake. Mangkono sang Bilawa bawane 3 dina anggene turu parandene wungu saking Nendra tumuju marang Wirata wetenge kotong gulune garing ugi ana wujude dedaran ingkang jumbuh kaliyan pamintanira Daka sang Bilawa entek gusis tanpa sisa mangkono saya mencorong kang dadi cahyane Sumangkah madyaning pabaratan candrane kaya banteng setanen.
diragati karo desa ora keploki piye to yo. Popole Rajamala kalah ki Rajamaya mati Rajamala mati yo. Cangkeme delok ra tekon delok ngedonke wong. Wis gek muni ora lucu ngono. Pak. Percaya ora digole. Bareng gaglak kok kowe. Yang nyawamu mati. Oh. Cepet kamu. Oh. Go. Ah. Oh. Hut. Ya. Ususon jagal bilowo al-fatihah. Mbah Prawira, mandeg Mbah. Raden Patih Dincaka nimbali kula. Nggih. Sampeyan dukun kula. Sampeyan wong pinter sing wis tak blonjo ngangge dhuwit pirang-pirang. Yen nganti jago kula Rajamala kalah sampeyan sing kula tugel gulune. Mbah sinten jenengan? Jeneng kula niku akeh. Enten sing nyeluk kula Mbah Prawira, enten sing nyeluk kula Ira Pengil, enten ugi sing nyeluk kula Walid, enten ugi sing nyeluk kula menika Simbah Cekok Taruna. Cekok Taruna niku napa? Cekok Taruna, cekok niku jamu, taruna niku nom. Dadi ambak tuwek ngenten iki jamu kula sinden nom-nom niku. Toto bapak bisa. Sampeyan tak jagakne tenan. Mukti apa mati, rekoso apa mulya, gumantung sampeyan. Beres. Yen kalih Mbah Prawira nu tenang mawon. Aja kepung perkara wong adu jago. Nuwun sewu wong ngedekne omah. Wong mantu nyingkirke udan niku sambate kalian kula. Napa meleh wong nyalonke lurah angger sambat kalih kula mesti akeh radadine. Wah dadi ra. Kula nyuwun jago sampeyan Rajamala nika le perang sing temenanan. Mergo yen perang tenanan aja kuwatir iso nyenengne piyai kene kabeh taun ngarep bakal diundang mriki melih ngono. Lek ora lali lho. Nggih. Tur niki dinten untungipun saking kepatihan Kencapura. Kok saged untung? Nggih, mergo dina niki milih kula. Dina karo pasaran. Menawi kula jumlah niku jumlahipun wonten 6. 6 niku mapan wonten kemenangan ndika. Kok saged mangitung 6 lho. 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang, 6 menang. Menang. Jago sampeyan Rajamala aja nganti madhep ngetan. Sebab mergo padha karo nantang karo srengenge. Srengenge niku metune saka jagat wetan. Sampeyan barang dadi botoh nuwun sewu le pipis le toyan aja nganti madhep ngetan padha karo nguyuhi srengenge.
Nggih, kula wau ngertos sampeyan le pipis kok madhep ngetan. Ambak madhep ngetan kula ungkek ngalor niku wau. Andane kok jangkrik ra nyangoni. Paman Kincaka sembah kula katur ya ndak tampa. Kepiye kabul kawusanane? Aku wis matur ana ngarsane Kaka Prabu Wirata, Prabu Matsapati. Lan panjenengane wis paring palilah anggonku dina iki nganakake adu jago menungsa ning alun-alun Wirata. Dasare jagoku pamanmu si Raja Mala wis yoga ing diri sawega ing gati endi jago saka kraton Wirata. Suwun pangapunten ingkang mapan wonten wingking kula menika jago kula saking kraton Wirata. Wah dalah gagah gedhe dhuwur. Bocah endi iki seto? Menika lari saking Pajagalan. Pajagalan iki ngendi? Rumpit ngaler terus. Endi ya? Jenenge Joko Bilowo. Timbang bobote karo Raja Mala. Kyai Raja Mala iki calon mungsuhmu. Wis akan dawuh. Nadyan to awake atos kulite ulek yen bisawangku menclang sudukane ning niku wong desa sing rung duwe pengalaman apa-apa aja gampang nyepelake musuh ya seto wonten gawe gandeng iki tokoane nyawa tur sak lapangan kabeh kepengin nekseni kaya apa le tetandingan Bilawa karo Raja Mala men jagone luwih mang halak-halak yang dadi karpane unggul ana madyaning pabaratan men geni kudu nganggo totowan kudu nganggo ngabotowan. Nuwun pangapunten kula kaliyan paduka menika sentana negari paman monggo sampun cetha bilih ngabotowan utawi totowan menika larangan tumraping agami lan negari menawa kinten-kinten trepol sentana praja malah ngejak rusak-rusakan kados mekaten iki men gayeng men rame yen ra ngangge totowan hambar iki kudu ngangge totowan wiwit saka cilik-cilikan luwih dhisik sak yuta wani ora inggih menawi namung setunggal yuta kemawon kula wani bagus ning mosok anak ratu totoan kok mung 1 yuta 10 yuta dereng napa-napa kok pun mindhak ning kados pundi lho sindene nggo mobil dhewe ngerti
hubunganipun apa 10 yuta jeng Basimi nggih derek kemawon 55 yuta nggih gelem ora kowe nggawa gamelan wayang dhewe semono nggih derek 100 yuta inggih mangke kula nyekapi bab menika bagus diunggahke pisan 1 miliar urung-urung kok semono Bilawa opo piye Bilawa aja intas-intis dadi boto yen wani ya yen wedi aja wani-wani wani kok totoan pira wae iki 1 miliar wani kok wani-wani piye aku rene sangku mung selawe ngerti ta totoane nyawaku wani yo manut rak ngono jagone wani kok boto imbas tekak-tekuk sak triliun nggih derek kemawon larak ngono dipentok pisan Burmanuk menika kados pundi upamane jagoku Rajamala sing kalah mengko aku lunga ngadeg ora kena nggawa bondo ing kepatihan Kencapura kabeh kepatihan sak wewengkon sak isen-isene tak pasrahke marang Kakang Prabu Matswapati ning kosok baline kok nganti jago kraton Sibilawa sing kalah Kok Prabu Matswapati kudu lunga ngadeg ora kena nggawa bondo tegese kraton Wirata sakutuhe dadi regemane Patih Kincaka. Sagyate sang kapirangu rinangkul dinambet kempet susang retmaning bawana aduh paman sak mangke kula sampun saged anggagaken jebul wonten bab ingkang sinambi tumrap adu jago menika jengandika tegel tega mentala kaliyan Rama Dewaji ora ikep sing bakuri palungguhan iki wis ana golonging petung ana gagu matuke rembug totoane Burmanuk wong semene kabeh pengen mekseni kaya apa ramene adu jago mula enggal diwiwiti liyane jago mudhun saka panggung mudhun sangkep kaprabon prang kang Abramarkata bener kowe cak jagalan jenengmu Jaka Bilawa le pancen kepara nyata lek nomripatmu jerengen bobokmu Senopati Wirata Rajamala kowe tak kandhani kowe wong desa kuwi yen tanding karo aku ngibarate kaya sulung mlebu geni
Kowe tanding karo aku tanpa beda kaya sulung mlebu geni. Untuk marani suntuk tanpa ana dayane apa-apa. Yen kowe wani perang tenan tak ibaratake kaya wedhus pruncul ngadepi singa barong. Timun mungsuh duren. Timune kowe durene aku, timun cebloan duren rasigar merapat gurone batang. Kowe tanding karo aku tak ibaratake tomat mungsuh duren. Tomate kowe durene aku. Aja kok keceblokan kesinggol wae mecotok nyalamu. Yan sumbar wae gak kalah. Iso ngalahke Raja Mala padha karo iso ngraji angin. Iso ngalahke Bilawa padha karo iso ngalahke malaikat Jibril. Ampun. Sumbar ya sumbar aja mangkono elok ing kahanan. Daya kekuatane sendang watari. Karana iku sendang ingkang dumadi saking ibune Sang Raja Mala mula duwe daya kekuatan linangkung. Malah dadi srana Sang Raja Mala ing sampun pejah dadi waluya jati temak mulya. Saya wimbuh karo sane jedul saka madyaning sendang.